Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana guys, ini channel YouTubeku Maria Ulfa Channel. Kali ini aku akan mereview delivery apa? Risoles. Mumpluk-mumpluk risole. Ini ceritane sepupuku atau misananku nek darane opo ya? Sepupu mek misanane beda apa ora. Misananku apa jenenge bakule anyaran iki. Jadi direview jajal rasane piye. Gede-gede guys lho. Langsung aja ya reviewnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bisik ben gak keselak. Risoles ono lomboke, ono mayonese. Apa kayak iki saus apa nek dalane kak mayonese apa nek dalane saus apa yo. Jajal ayo dicoba sih. Mumpluk-mumpluk. Pokoknya jajanan niku nek aku jajanan risol, martabak, tahu isi, pokoknya sing gureh-gureh ngono aku pokoknya seneng. Tapi nek kaya roti, kaya ngono ku yo seneng, cuma gak sepiro seneng guys aku guys. Seneng aku sing gureh-gureh. Sing pokoknya yo ngono lah. Tahu isi kaya ngono-ngono kuwi. Tahu pentol pokoknya sing gureh-gureh ngono kuwi makane awake lemu mangane sing berbobot-bobot gak popo lemu lah kok sing penting pokoknya seger waras yo guys saiki sing penting ku sehat opo-opo saiki sing penting sehat sehat iku pokoknya segala-galanya rezeki segala-galanya nek sehat iso apa jenenge iso golek kerjaan iso nyambut gawe sing pepenak ape opo-opo rasane wis penak kabeh. Ya wis nek ngono guys. Dicoba sik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Enak guys. Mbak. Aduh, yang pedes. Mari tuan pedes mana ya, enak. Dijajar ngayone ambek saus apa iki ndarane aku ora roh, guys. Rohku yo saus rupane abang. Saus rupane kuning iki gung pernah. Apa jenenge nek darane iki? Rasanya kok kayak garing-garing ngono. Renyes ngono rasane iku. Enak. Iki ngayone mbek sause guys lak. Nek mbek sak mbek lombok rasane wis pedes. Gak pengen yun. Enak. Yo wis gak gelem pangan dhewe. Anak aku itu gak gelem. Ah. Ora gelem panganan iki gak gelem. Gudi-gudi ya. Menuk-menuk ya, isi sayur. Mantap. Enak ya ternyata saus iki. Saus apa nendaran?
enak kan? Ayo enak ya Rambo. Nah, menurutku enak, bos nak menurut em gak loh. Itu ya. Isinya itu sampai pol ngisor. Tadi kena dirasa no. Akhirnya aku gurih no. Sampai pol ngisor lagi. Jadi ini biasanya ini ono kan mek tengah tok sidi, ono kadangan itu sayurannya gak akan kayak ini rasanya manis enak. Cobain deh, ambil banyu sulingan bio glass. Jadi keluarga aku kabeh iku yo nganggone banyu sulingan bio glass. Jadi yo awak dhewe kaya aku lah berikhtiar. Jadi ini sebelum mengobati kene kan mencegah dhisik dari produk MCI iki. Iki botole dari MCI. Iki untuk iki botol kanggo kesehatan. Iki mod, iki apa jenenge? Biasanya nek ning pabrik yo tak gowo. Tapi iki kan pabrike PPKM, jadi niku yo gak tau gowo soalnya sip-sipan. Jadi ini jilu-jilu yang gowone pokoknya banyu wis sulingan sing gede iku. Aslinya wis disuling guys, tapi cuma tak dalane botol si jine ngono. Nek sing iki kan botol iki enak digone ning ndi-ndi, tapi diiseni bio mini. Jadi ini ning ndi-ndi gowo ngene iki. Oh, bojoku lah pamane luar kota nah nek yo nganggone yo ngene iki banyu. Banyu apa? Bio glass, bio mini, jadi ini nganggone mangke gelas yang cantik cantik ya mbok guys, pokoknya sehat ya ada uang mending ngono lah uang nganggo ngono yo isek loro seenggaknya kan kini mengobati seenggaknya kan kini mencegah daripada mengobati ya nek ono on jenenge nek penyakit itu ya mesti ono Gusti Allah mengkai penyakit itu mesti ono kan seenggaknya kan oga piye yo carane ku gak begitu apa jenenge ora begitu parah mbuh piye ngono lho senggake kene wis berikhtiar nganggo iki produk-produk iki koyo ngene iki lah kalungku kalung MCI ikilah yo kanggo kesehatan alhamdulillah guys aku nganggo selama nganggo iki gelange barang yo produknya kok MCI padha ae alhamdulillah maune kan tanganku ini ngerasa no pegel kabeh kemeng kok geringgingin ngono lho tangan sebelah kene iku. Alhamdulillah iku aku gawe iki yo aku yo sing merasakan soale wong nek sing merasakan liyane kan gak ngerti. Nah aku selama iki nganggo udah hampir 4 bulan lah, 4 bulan mulai di Maret ketok gitu, ya aku nek gak salah. Lah iku nganggo 4 bulanan lebih lah mungkin 4 bulanan lebih lah iku aku nganggo iku yo aku sih tak rasa no aku yo penak ngono. Jadi semua keluarga aku itu nganggu kabeh semua orang tua aku, bojoku, anakku ya aku pakai produk iki mau Biogla, apa MCI jadi ini awak dewe ku berikhtiar sehat kayak bojoku yo kemarin memang yo yo jenenge wong iku yo nek penyakit memang kersane Gusti Allah ngekei penyakit sing wong-wong iki duwe penyakit sing yo ringan yo yo pokoke yo ngono kuwi lah. Lah dadine kene ku yo mencegah piye carane awak dhewe ku ben iso sehat, ben iso apa jenenge ben iso beraktivitas terus dadi nganu ngono semangate sehat iku lho ngono carane ngono. Dadi saurange saurunge kene wis diparingi loro sing anu yo nek kene njaluk e Gusti Allah ku yo diparingi sehat terus. Jadi nek kene sehat terus iso beraktivitas, iso ngibadahi kan yo sing sing genah, sing lancar. Jadi gak ono kendala piye-piye. Ono carane nek nganggo
ini ki tangan sing kesemutan. Kadang kan aku yen nek salat bareng ku dengkulku ngene iki lho guys, kadang ku koyo ndek saurunge nganggo iki. Saurunge nganggo sing koyo iki, aku iku saurunge lah yo ngrasakno pegel, ngrasakno sing ngaru ngono lho, gak penak kabeh ngono ning awak. Yo alhamdulillah semenjak nganggo iki yo, maune salatku sing dengkluk. Aku padahal sik nom jare sing koyo ngono ku kan rentan wong tuwa sing mlakune ngono lho, koyo timik-timik sing mbok piye ngono lho, pokoke gak iku. Tapi yo aku dhewe ngrasakno wis tau ngono. Dadine yo mencobalah berikhtiar aku ngono. Jajal produk iki ngono. Alhamdulillah iku lho selama iki aku nganggo iku yo iku pokoke yo tes sing tak rasakno iku penak aku dhewe. Jadi aku apa-apa iku beraktivitas iku iso tak lakoni kabeh, mas yo aku ning omah, mas yo pokoke ning ndi ae iso tak lakoni kabeh lah musik sing mbuh pianone yo pokoke gaweane wong rumah tangga ning omah iku ketokane gak ketok. Tapi nek didelok iku walah ya ora guys. Mesti ngono de sing dadi wong wedok iku mesti ngrasakno ngono, nek ibu rumah tangga iku wis mesti ngono kuwi. Ngurus embuh, ngurus iki, ngurus iki, ngurus iki mesti ngono kuwi. Lah, piye carane aku iku ben iso sehat? Makane aku gawe produk iki ngono. Dadine iku ya berikhtiar lah. Jadi segala sesuatu iku pokoknya dimudahkan karo Gusti Allah. Lah ya guys. Pokoke ngono kuwi guys. Nah, review iki mau melunuk-melunuke ngene guys lho. Mile-mile mangan loro wis mile-mile wala. Tapi mantep tenan kok. Menurutku mantep tenan iki. Biasane aku nduk nek maem ngene iki ku tuku, biasane ku isine ku nggur sithik ngono iki. Memang sampai teko ngisor sampai ku rasane gurih ku rasa ngono lho pokoke. Guys. Dadine koyo merasakan krenyese iku mau. Dadine koyo piye ya? Enak ngono lho pokoke iku. Marai wis warek, dadine yo iki mau mereview iki. Iku anakku, iku bojoku nek gelem yo anu. Biasane tapi koyo bojoku lah yo gak patek anu, paling sing duwe sini iki sing seneng-seneng iki yo makanan yo. Aku yus pokoknya mbah aku dianuni dia dianuni nih tapi enak ya. Kudi-kudi mumpluk-mumpluk ini produk ini bio mini nih guys. Bio mini nih ini barangnya kecil tapi manfaatnya khasiatnya wake. Iki nek di iki kan isak kemasan apik segelan ngene. Memang ning nggonku stok ngene iki ada karo botole. Botol iki. Aku kan ning omah yo duwe konsumsi. Iki mode tak buka iki modele iki biomine iki ditaruh ndok kene terus di air dikocok-kocok minimal 20 kali lah. Nah, iku. Insyaallah yo bereaksi. Pokoknya banyune sulingan iku nek sing bioglase iku sing gedhe, nek sing cilik ngene iki biomine, nek sing biomine ngene iki tak iku ni tak deleni kene terus dikocok-kocok apa minimal 20 kali. Dadine yo nendi-nendi ben hidup sehat. Wah, akeh produknya dari mulai dari apa ya? Sing jam, sing alate, sing kanggo terapi, sing kanggo aku yo alhamdulillah wis ready kabeh ning omah wis duwe. Dadi kok kemasan-kemasan ini kan aku yo ono guys, dadine yo berusaha sehat lah. Yo wis sakmono sik wae guys. Ceritane review mame sepupuku. Misanan lah kok sepupu, misanan mbok sepupu. Kok ndarani mbok piye pokoke yo dulurku ngono, pokoke nggone dulurku iki. Konten kali iki yo pokoke ngono. Support terus dukungane ning channelku iki, semoga yo
juga menghibur juga mengopo yo nek darani yo menginspirasi yo mbok iku terserah sampean pokoknya aku nek iso yo gawe apa nek darani ngevlog-vlog yo sing ketokane yo nek bagiku yo wis pokoke seharianku piye lah iku ngono wis pokoke iku kepengen opo dadine iku gak nganune sing aneh-aneh sing piye ngono gak wis pokoke yo hari-hari aku nganune piye lah ngono pokoke yo wis pokoke aku njaluk supporte panjenengan dukungane panjenengan jangan lupa di like di komen dan di subscribe wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur suwun.